الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Afamay yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Walladzina tad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna amwatun ghairu ahya' wa ma yash'uruna ayyana yub'atsun. Apa may yakhluqu? Apaman ana ta utawi zat? Apaman ana ta zat yakhluqu ingkang menciptakan sapa man? Apaman ana ta zat yakhluqu ingkang menciptakan sapa man? Zat sing gadah kemampuan menciptakan wa wa zat iku Allah Ta'ala, Allah Ta'ala wa wa ma yakhluqu iku Allah Ta'ala. Iku kamal la yakhluqu. Iku kamal dibandingno kaya dene perkara. Layak luku kang ora iso nyiptakno apa man teng mriki bi makna wiril akil. Wa wa man layak luk iku alasnamu pira-pira berhala. Kamal layak luku kaman kaya dene perkara layak luku kang ora iso menciptakan sapa man. Wa wa man layak luku iku alasnamu pira-pira berhala. Haitsu tusyrikuna hasikirane nglakoni sirik sira kabeh ing asnau fil ibadah ing dalam ibadah. La ora maksudnya layak tawi ora bakal kembar mayak luk kalian kamal layak luk. Afala tadzakaruna ana ta ora tampa pepeling sira kabeh utawa ora eling sira kabeh hadza iki perkara fatu minuna mongko dadi iman sira kabeh. Wa in ta'uddu lamun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah taala. Kowe nek gelem ngitung nikmate Allah taala la tuhsuha. Mongko ora bakal iso ngitung sira kabeh hak ing nikmat. Tadbituha tegese ra iso batesi sira kabeh, ra iso gebak sira kabeh, ra iso ngitung sira kabeh hak ing nikmat. Fadlan luweh-luweh antutiku ing yen to kuat sira kabeh. Fadlan luweh-luweh antutiku yang to mampu sira kabeh syukroha ing nyukuri ning nikmat. Inna wa ta'ala Allah la ghafurun iktine akeh nyepurane rahim muntur akeh welase. Haitsu yun ing muskirane paring nikmat sapa Allah taala alaikum ing atase sira kabeh. Allah tetep paring nikmat ma'a taksirikum sertane pepeko sira kabeh, sembronone sira kabeh, wa isyanikum lan durakane sira kabeh. Wa wallahu ta'ala ya'lamu pirsa sapa Allah ta'ala ma ing apa wae siruna kang rahasiano sira kabeh. Wa malan apa wae tulinuna kang ngetokno sira kabeh. Waladina utai pira-pira berhala utai pira-pira sesembahan tatuna kang ibadah sira kabeh. Tidak iklan tak tatuna wal ya ilan ya yatuna. Tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunilai kang saking saliyane Allah. Wa hum ta alladina iku alasnamu pira-pira berhala. Iku layak lukuna iku ora iso nyiptakno sapa ladina sean ing perkara. Ora iso nyiptakno ing set. Wa hum halate ladina yukhlaquna den ciptakno apa ladina. Ayu sawaruna tegese den bentuk apa aladina, maksudnya pira-pira berhala dibentuk didesain minal hijarati sanging watu wa ghiriha lan yani hijarah. Amwatun utawi anane pira-pira berhala iku barang-barang sing mati. La ruha tegese ora ana roh iku maujud fihim ing dalem ikilah asnam. Uti dawuh amwat khobarun dadi khobar sanin kang kedua. Wiru ahya ingkang ora urip kabeh, uti dawuh wiru ahya iku takkidun iku taukid. Wa masyuruna lan ora padha ngerti sapa asnam, ayil asnam tegese pira-pira berhala, ayyana yupatun ing kapan den bangkitno sapa wong akeh. Wak tayupatuna tegese wektu den bangkitno sapa wong akeh ilha iku tegese makhluk kabeh. Fakih pamuka hale kaya apa ibaduna den sembah apa asnam. Idla yakunu krana ora ana iku ilahan dadi pangeran. Idla yakunu krana ora ana iku ilahan dadi pangeran sapa ilal khaliqu kecuali zat sing nyiptakno. Al hayyu ingkang gesang, al alimu ingkang alim, alim diluwihi lan barang gaib. Kelawan barang sing ora ketok. Ilahukum ilahu wahid. Ilahukum tai pangeran sira kabeh al mustahiqu kang khai al ibadah dan ibadah ing kemawula mingkum sange sira kabeh. Pangeranem sing layak disembah, layak diakoni sebagai pangeran iku ilahun iku pangeran wahidun kang siji. Lana dzira kang ora ana padanan mujud seduwe ilahu kedue ilah idati ing dalem dadi Allah. Wala fi sifati lan ora ing dalem pira-pira sifat Allah. Wa wa ta ilahu wahid iku Allah taala iku Allah taala. فالذين mongko te wong akeh لا يؤمنون kang ora iman sapa الذين بالآخرة kelawan akhirat. Iku قلوبهم. Iku utawi atine الذين iku منكرة, iku ati ingkang ngingkari. جاحدة tegese ingkang ngingkari للوحدانية maring keesaane Allah. وهم hale te الذين iku مستكبرون iku padha sombong kabeh. متكبرون tegese ingkang sombong kabeh عن الإيمان saking iman بها kelawan akhirat. بها kelawan akhirat. لا جرم kelawan pasti حقا tegese kelawan hak, kelawan nyata. أن الله satemene Allah Taala يعلم pirsa sapa Allah Taala ما ing perkara. يسرون kang padha ngrahasiakno sapa ngakeh, وما lan apa wae يعلنون kang ngetokno sapa ngakeh. فيجازيهم mongko males sapa Allah Taala ing wong akeh بذلك kelawan mengkono-mengkono ما يسرون وما يعلنون. إنه satemene Allah Taala لا يحب ora seneng sapa Allah المستكبرين ing wong sing sombong kabeh, sing sombong saking iman. بمعنى أنه kelawan makna sak temene Allah Taala يعاقبهم bakal nyiksa sapa Allah Taala هم ing wong sing mustakbirin. ونزل lan tumurun في Nadhr bin Harith ing dalem Nadhr bin Harith apa dawuh وإذا قيل لهم. Lan nalikane den ucapno atau dipertanyakan لهم maring الذين. ماذا أنزل ربكم. ماذا ing apa? موصولة. ماذا ing apa أنزل nurunno sapa ربكم pangeran sira kabeh على محمد ing atase Muhammad. Ketika mereka ditanya Muhammad ku untuk apa, dituruni apa, قالوا padha jawab sapa kufar, هو أساطير الأولين. هو sing digawa Muhammad iku أساطير الأولين. Ku pira-pira cerita sing kawak sing kuno, أكاذيب الأولين. Tegese kedustaan-kedustaan cerita sing kuno. إضلالا hale nyesatno للناس maring manusa. Jawaban demikian itu diakibat ليحملوا أوزارهم. Supaya padha nanggung sapa kufar في عاقبة الأمر ing dalam akibate perkara. أوزارهم ing pira-pira dosane kufar ذنوبهم tegese dosa-dosane kufar. Mereka akan nanggung dosa lewat penyesatan tingkai dosa كاملة hale sing sempurna, sing penuh. Maknane dosa diwales penuh لم يكفر, tegese ora den kafaroi, ora den hapus. منها saking أوزار, لم يكفر, tegese ora den kafaroi منها saking أوزار apa شيء apa perkara. يوم القيامة ing dalem dina kiamat. ومن أوزار الذين lan saking pira-pira dosane wong akeh أي بعض أوزار الذين. Tegese sebagian pira-pira dosane wong akeh. يضلون kang padha nyesatno sapa kufar هم ing wong liya, nggih wong-wong kafir sing sakwise gedene. بغير علم kelawan tanpa pengetahuan. لأنهم krana sak temene kufar iku دعوهم ajak-ajak sapa kufar هم ing wong liya ing wong akeh diajak إلى الضلال maring kesesatan. فاتبعوهم mongko anut sapa ngakeh هم ing kufar. Mulane فاشتركوا mongko padha sesekutonan ya padha ngambil saham اشتراك فاشتركوا mongko padha berbarengan sapa ngakeh cara kiye kuno sekutonan sapa ngakeh berbarengan sapa ngakeh في الإثم ing dalem dosa. ألا ilingo ساء elek banget بئس tegese elek banget apa ما perkara يزرون kang padha dosa sapa ngakeh. يحملون tegese nanggung sapa ngakeh ing ما حملهم utawi nanggunge wong akeh هذا ing ikhlas dosa. قد مكر temen-temen gawe rekayasa sapa الذين wong akeh من قبلهم kang sedurunge kafir Mekah. وهو te الذين من قبلهم termasuk Namrud. Yaiku Namrud iki raja zaman Nabi Ibrahim. بنى bangun sapa Namrud صرحا ing piramida ing bangunan طويلا ingkang panjang ingkang dhuwur piramid ing piramid. ليصعد utawa ليصعد supaya munggah sapa Namrud منه saking صرح إلى السماء maring langit. ليقاتل supaya mateni sapa Namrud أهلها ing penduduk langit. فأتى mongko nekakno sapa Allah Taala قصد tegese nekakno sapa Allah بنيانهم ing bangunane kafir-kafir kabeh wau. Allah nekakno azab من القواعد saking sisi pondasine, أي الأساس tegese sisi pondasine. فأرسل mongko ngutus sapa Allah Taala عليه ngatasé ikilah asas bangunan pondasi الريح ing angin, angin azab maksudnya والزلزلة lan gempa. فهدمتها mongko ngrusak apa الريح lan زلزلة ها ing ikilah bunyan. فخر mongko ngrungkepi عليهم ngatasi kufar apa السقف apa atap من فوقهم saking dhuwure kufar. وهم hale te kufar iku تحته ana ing ngisore سقف. وأتى lan teko ing kufar apa العذاب siksa من حيث لا يشعرون saking sekirane ora ngerti sapa kufar. أي من جهة saking siji sisi, siji arah. لا تخطر kang ora tau terlintas, ora tau gumrenjet apa جهة ببالهم ana ing atine kufar. Ana ing penggalihe kufar utawa atine kufar. وقيل lan den ucapno apa ngene, هذا utawi iki تمثيل perumpamaan. لإفساد ما maring rusak perkara أبرموه kang padha nglakoni utawa gawe perusahaan sapa kufar ing ما من المكر saking reka daya. Reka daya elek maksudnya بالرسل ing pira-pira Rasulullah, ing pira-pira Rasulullah. Pun iki kula terangno. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا napa? Tazakkarun. Ini masalah tauhid. Apa zat yang punya kemampuan menciptakan dan jelas-jelas menciptakan niku disamakan, ya, disamakan dengan makhluk atau siapa saja sing hakikatnya tidak pernah menciptakan? Terus kalau nanti mau coba beberapa tafsir dan itu muktamad. Sifatnya Allah Ta'ala yang pertama dikenal tenggene Islam niku اقرأ باسم ربك الذي napa خلق. Kenali Muhammad, اقرأ itu kenali, bacalah bahwa yang kamu sembah, yang menjadi Tuhan itu punya sifat dasar. Ini ku zat yang menciptakan. Zat yang napa? Menciptakan. Nah, sebetulnya kita-kita ini ya tidak siapa-siapa, tidak menciptakan. Tapi punya logika yang seakan-akan kita menentukan penciptaan. Jadi misalnya kalau nyontoh bolak-balik nih. Kulo misalnya nanti boten enten. Saya ini kelahiran tahun 70, pernah tidak ada. Ketika kita ada itu kan tidak kita yang menciptakan. Bumi ya tidak kita yang menciptakan. Lalu setelah kita ada kemudian mati menjadi lemah, menjadi pun hancur lebur. Terus kita punya logika. Mokal sesuatu yang sudah hancur lebur menjadi sesuatu yang utuh lagi. Padahal zaman kita wujud sekarang, kita juga tidak berstatus mencipta. Kenapa tidak nganggap mungkin saja saat wong wis tangi hancur lebur, kudune nggih dianggap ya sama-sama mungkin asal dikehendaki Sang nopo? Pencipta. Itu disebut أفمن يخلق كمن لا يخلق. Sebab itu arogansi agama, kalau bisa dikatakan arogansi, itu tidak jadi arogansi ya karena statusnya Allah itu يخلق. Statusnya Allah apa? يخلق. Kulon beberapa kali jawab pertanyaan, "Gus, apa kesannya tidak sinis bahwa perang zaman Nabi itu fardu ain? Kalau Nabi ngutus perang, hukumnya fardu apa? Ain. Karena Nabi mesti bener." Itu taruhannya, meskipun pakai alasan Gusti Kanjeng Nabi, bojo kula Nabi hamil muda, kula gada ibu sing renta, kula gada anak sing bayi. Semua alasan keluarga itu kalau dipakai alasan untuk tidak jihad, itu gak diterima. Kesannya agama itu arogan. Karena tidak menerima alasan guru bojo kula lara, bojo kula hamil tua, macam-macam. Bahkan ketika alasan itu dipakai, divonis munafik. Kalau munafik nak dikon perang alasannya شغلتنا أموالنا وأهلونا. Kanjeng Nabi, kula ampun kan perang, kula sibuk ngurus keluarga, bojo kula hamil tua, di bayi, macam-macam. Kenapa Allah tetap juga? Tetap harus perang. Kalau yang merintah Kanjeng Nabi zaman itu seperti itu. Karena logikanya jelas. Kowe kok ngaku bojo wekmu akalem udah. Saya pernah ngaji sini. Bahasa manusia itu pasti salah di hadapan bahasa Allah. Itu mesti. Kowe kok ngaku bojo itu piye? Kowe karek ngeloni. Cah iku umur 18 tahun, 20 tahun mbok kawin, kowe penggawe mak karek ngeloni tok. Sing gawe sapa? Allah. Sing ngekeki nyawa sapa? Allah. Sing gawe ayu sapa? Allah. Sing ngekeki rezeki Allah. Kudune Allah sing protes, kok aku bojomu piye ta usule. Paham ya? Jadi dengan logika bahwa Allah يخلق, teori arogansi agama itu hilang semua. Paham ya? Justru kowe arogan, saat iku mbok anggap wekmu arogan, paham ya? Kok wekmu asal usule piye? Ora melok gawe, karek ngeloni kok ngaku wae. Wae, paham ya? Ini penting, makanya ini kulo ngaji semangat ini. Ilmu itu harus diluruskan oleh ulama. Jika agama itu tidak ketok arogan. Kalau melihat surat tobat kesannya arogan. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم cek bapak cek anak cek dunia sampai disebut kabeh وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون apa كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله sampai فتربصوا حتى يأتي الله napa. Kena abot bojo, abot anak, abot dunya, abot omah, ومساكن jamak مسكن, kemriku مساكن jamak napa? مسكن. Nah, abot omah timbang Allah lan Rasul, wis kira usah perang-perangan, tapi kita azab selawase, tak lebok neraka selawase. Sekarang yang arogan siapa? Dengan teori Allah yang menciptakan, yang arogan siapa? Manusianya. Wong karek ngono ini kok ngaku wae. Coba wong mbok rabi ku umur piro? Rata-rata 20 kan. Mulai janin sampai umur 20 sing rumah sini. Nah, teori yang bener berarti teori wong Majusi luwih bener. Sama tak ceritani yo. Wong Majusi, raja Majusi niku duwe anak ayu. Ayu, bareng diangen-angen, bareng mesane perawan diangen-angen, ayu sing rumah aku kok sing ngeloni rugi, nah yo rugi. Cara pikirane sinten, tiyang napa? Majusi. Sehingga dia melakukan pesta. Jadi kuabeh Joko ngelamar pacaran, cara tadi ke SMS-an ditolak kabeh. Mergo cara dene gak masuk akal, wong sing rumah aku bareng ayu enak kok dirasakno wong. Liya. Lah, aku bento tapi. Dia yang mutus dikawin diri karena dia raja, tidak ada yang menentang. Terus hari itu melakukan pesta nopo perkawinan. Ambek anak nopo. Jika teori Anda benar tentang bahwa itu istri Anda, anak Anda, berarti sama dengan teori ini yang kita masih. Ora melok gawe, ora melok rumah, ngaku nopo? Baik. Hasilnya cerita-cerita tentang kitab itu. Tapi akhirnya si majlis ini tuh, kalau hasilnya nonton cerita tentang kitab-kitab, sampai percaya kena, ora dhewe. Ora percaya kena, sampai ada orang penting, orang iman orang penting. Saya ada jenis kiai yang suka dipercaya karena urusan masing-masing. Pokoknya قل آمنوا به ولا nopo, تؤمنوا urusan dhewe. Ini cerita tentang kitab-kitab kewalian. Ada seorang wali mimpi, dia itu tidur di dekat Ka'bah. Dia ini saya iso turu pikir Ka'bah. Dan ini benar agak tidak tiang. Mergo riyen Ka'bah menjadi bisnis, paham ya? Jadi belum banyak travel yang menjual apa? Ka'bah. Dan ini pun ruwet. Kowe tentang bisnis Ka'bah yo keliru. Wong sing ramekno Ka'bah. Setuju teman-teman yo keliru. Ka'bah iku bisnis kok kowe ikhlas, paham ya? Lan ulama terus kula nyoro. Dadi ora komentar iku. Dosa ulama kudu urun usul usul gak populer. Napa napa? Tak omong no. Walhasil dia ngimpi ketemu Rasulullah, kata Nabi, "Ya fulan, salam saya untuk Majusi itu, kampung ini, kampung ini." Setelah kampung itu diteliti, ternyata hanya ada satu Majusi yang markai ini, wis dolim Majusi yang rabi anaknya. Terus parah, kenapa? Parah. Itu logikanya tadi begitu tadi, karena sing rumah dekne kok sing rasakno wong. Iya. Walhasil si Majusi ketika malam pengantin malam pertama niku ketemu rondo sing renta. Cara riyen ibu obor cerita tentang kitab-kitab niku, tiap dia mau bersenggama, bersetubuh, niku wonten wong notok-notok di bantuan. Pokoknya ganggu, ganggu malam nopo pertama. Niku anggere diparani niku melayu. Engko ampun badhe bersenggama malih, teko malih. Pokoknya sampai tiga kali itu mengganggu. Lah, ditetir Pangeran nonton lakon. Akhirnya diparani. Bareng diparani, ternyata dia seorang muslimah, seorang solihah yang janda yang anaknya itu kelaparan. Apa itu? Kowe kena opo? Niku rojo anak kula niku kelaparan. Kula niku nak eling anak kula kelaparan, itu memaksa saya untuk ngemis ke jenengan. Tapi jika sudah ketemu jenengan, eling jenengan wong dolim, fasik, gento, niku kula ngrasa ino, mosok wong solikati njaluk napa? Wong gento. Jadi kula niku anggere raine jenengan niku eling, mosok solikatun njaluk wong gento. Mboten itu. Tapi nak tengok karo anake kelaparan, memaksa dia untuk nopo minta. Ya, nengok-nengok neng omah mboten juga kemudian sing kene tak jupukno beras, oh dijupukno diangkat dhewe ora kok wong. Lah, ternyata Pangeran matur nuwun mergo diterno dhewe napa? Diterno dhewe. Orang diterno dhewe, Pangeran matur nuwun. Saat itu juga dikasih hidayah. Terus orang anaknya gak selera. Roh anaknya sing ape disetubuhi ora napa? Selera. Lah, dia akhirnya iman gara-gara itu untuk salam ke Rasulullah. Terus dia iman. Jadi nabi nabi tenan. Padahal cerita semalam tidak ada yang tahu. Kok nabi roh? Nah, ini penting. Ono wali itu penting. Wiling-wilingan ono alam gaib, paham ya? Kiai kok sampean kafir rusak. Ora ono wali ini blas, paham iki. Malah iman. Salam Rasulullah untuk kamu. Lu kaget, kagetnya peristiwa itu tidak ada yang tahu. Tapi ternyata Nabi Anda nopo? Akhirnya iman. Nah, iman tobatnya gampang, wong juga. Terus tobat kok baru tetep. Karena nyorong tobatnya mau melarat. Istighfar tok ora cukup. Mergo tobat iku nak diutang, iku tobatnya syaratnya nyaur. Ora ana ning kitab tobat wong melarat diutang kon istighfar. Nak tobat istighfar ku cek ra modal. Nak tobat nyaur, paham? Padahal syarat saya tobat nak utang kudu nopo? Nyaur. Pemeneh ning hadis-hadis ngeri. Dosa ning Allah gampang sepurane, tapi nak hak Adam mire repot. Padahal kere tobat paling abot nyaur niku, paham? Padahal syaratnya kudu nopo? Nyaur tenan. Mana jumlah teman-teman minimal di dunia gue nyaur utang. Perkara ini ora iso disepuro, kudu nopo? Utawa njuk halale. Lah, njuk halale dene wong ku gengsi, napa? Mun balik malih ten cerita. Makanya ini pentingnya ngaji. Jadi kalau agama memaksa orang jihad dengan mengabaikan anak, istri, dan keluarga, ketika si orang ini menentang jihad dengan alasan bojoku hamil tua, anakku bayi, muni bojoku, anakku, itu yang angkuh. Nah, paham ya? Itu yang Sing gawe bayi anakmu ku sapa? Sing ngelola zaman ning janin sapa? Sing maringi rezeki sapa? Padahal sing merintah Allah, sing duwe, sing gawe. Paham ya? Paham ya? Jadi sing nganggo sinten? Manusia sing muni, "Ini keluarga saya, ini istri saya." Jadi tidak mungkin saya Rasulullah, saya jihad karena saya punya istri, punya anak. Padahal sing ngengken jihad Allah. Tentu Allah tersinggung. Makanya أفمن يخلق كمن لا يخلق. Sebab itu semua legitimasi agama, semua teori agama itu menjadi sah karena Allah yang berstatus من يخلق, zat yang menciptakan. Misalnya ngeten, contoh malih tentang masalah mukjizat. Ono mukjizat itu aneh. Ini ku misalnya Nabi ku iso miber Mi'raj, dugi Sidratul napa mun? Utawa ontane Nabi Soleh iku onta sing metu ko watu gedhe. Wong unta kok lahir ora kok janine unta, ora kok rahime unta, tapi kok watu napa? Teori agama ini tidak masuk akal, secara hukum adat tidak masuk akal. Mosok hewan keluar tanpa watu, mosok menuso itu munggah nopo? Karena kamu tidak menstatuskan Allah من يخلق. Coba kamu statuskan Allah sebagai zat pencipta, tidak ada mokalnya. Piro-piro ana watu sing digo metu, isih apik. Ana ruang dan waktu. Pertama Allah gawe unta iku ora ana watu, ora ana materine, Mas. Jadi cara Allah mbok arani ra mampu tersinggung. Aku iku pertama gawe unta, iku ora ana materine iku wae iso. Pomne iku ana adae cek watu cek ora akeh pokoke malah iso. Paham ya lagi, paham ya? Pokoke Pangeran, pokoke bangsa derek ra iso tersinggung. Jadi Pangeran wis suwi pengalaman. Paham ya? Diarani ra iso tetep tersinggung. Alasane ngoten niku. Lho, zaman pertama unta digawe nganggo materi yang tanpa materi. Yang andai kan dengan logika manusia juga dianggap mau. Paham ya? Nah, misalnya wong terbang ning langit. Lah ya meneh nek terima Muhammad terbang ning langit, wah aku gawe makhluk sing urip tanpa oksigen iki rupane malaikat malah enteng. Iku malah malaikat awal-awale habitate wis ning napa lah? Pokoknya terima nerbang no, malah gampang. Mau gawe makhluk sing tak desain habitate ning langit tanpa oksigen wae napa? Iso. Kalau sini langit bareng mbok arani dhuwur cara kowe, aku molak-malik ya gampang ae. Lah ini penting. Makanya ngendikan ulama-ulama tafsir, sifat خلق lah awal dari segala iman. Ya, sifat خلق lah yang awal segala napa? Iman. Lane awal iman dimulai اقرأ باسم ربك الذي خلق. Imanlah, bacalah, ketahuilah, kenailah bahwa Tuhanmu lah sang pencipta. Dengan demikian semua arogansi agama dengan tanda kutip, kalau kamu bilang arogansi, itu tidak ada. Karena tentu zat yang menciptakan yang paling berhak punya tuh. Nah, kita ada ikut mencipta, mana mungkin berhak punya nopo atuh? Ane Pangeran kadang nak metu mokongnya teng Quran ngono istilah لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Pangeran ra kena ditakoki. Pangeran ra iso dimintai tanggung jawab. Gusti, mbok ya fair, orang dolim kan kau yang menyesatkan. Kenapa Anda siksa di neraka? Nah, Pangeran takut. Jika itu termasuk kecerdasan, jika termasuk kecerdasan manusia itu menanyakan demikian, cerdasnya Pangeran malah nemen. Tapi aku modal lo, kok wani takut. Wong kowe kawula, aku Pangeran, kok kowe napa? Kalau dene kowe kan ya ora roh, rasane disiksa piye, rasane sesat piye ya ora roh. Artinya ketika manusia bilang gini, "Gus, Pangeran menyesatno, bareng nyesatno nyiksa neraka." Ukuran menyesatkan itu apa? Misalnya wong diparingi kafir, diparingi zina. Ukuran neraka itu apa? Panas, ukurannya neraka. Lalu ukuran-ukuran itu kamu dapat informasi dari mana? Dari Tuhan juga kan? Kamu sendiri tidak yang menciptakan itu kan? Nah, cara Allah ya mesti nak geni panas. Allah tidak punya problem darani geni panas. Orang yang problem darani swarga enak. Allah tidak punya problem itu semua. Itu kan asumsi kamu. Mulane Pangeran gawe pasal sing ya cara manusia yen mangkel, yen Pangeran senengane nggih goro-goro. Nah, urusan iman itu senengane nggih napa? Goro. Pangeran itu cerita. Lha iki kisah nyata. Ben sampean tahu bahwa teori saya itu benar. Walhasil Kanjeng Nabi cerita, إن شجرة الزقوم طعام الأثيم. Sebenarnya wong sing tukang-tukang dosa nak ning neraka mangan pohon. Wong kafir-kafir seneng. Lah ya Muhammad awake kita kebiyen tuh. Dari neraka panas ra karuan kok jare ana uwit. Lah uwit kena panas ngono mesti napa? Tambah suwe tambah bento. Muhammad itu tambah suwe tambah sama teori neraka itu batal semua nak nuruti teori manusia. Jadi neraka itu akeh nanah. Ngombene kok nanah. Lah dengan panas demikian nanah sih gosong. Nanah yo nanah. Niku ora yo ngombene napa? Gosong sak ora tempat diombe. Wong panase sak lho nek turuti ngono kan. Mulane kula nate dibantah tiyang, kula cerita ning neraka ono sing wiridan. Itu protes, "Gus, ning neraka iso wiridan, mestine anane kejet-kejet." Kok iso sempat apa? Ya tak goblok, kowe iku cerdas separo, kowe yo goblok pisan. Kowe nak bayangno neraka 700 panase bumi. Kejet-kejet lah yo mau kalah atau mati tek padha ae. Kowe cerdas yo bento pisan. Lho, padha bento lha nek ndarani aku bento. Jebule bento parah lho, Pak. Dia ini bayangno kejet-kejet itu ya batal demi hukum, karena kalau panasin neraka sebegitu ya langsung tek tek. Mestinya takokane nak cerdas, Gus, gak tek, Pak. Dia ini takokane meni kejet-kejet, itu bento bisa. Paham, nah otomatis malah rada cerdas tentu. Mesti ya rondo. Nah, tapi relatif lebih baik kalau pertanyaannya langsung nopo? Tek ya. Muni kejet-kejet kan padha mokal, wiridan ya mokal. Kejet-kejet ya nopo? Mokal. Kalau nuruti background pikiran Mulane terus Allah ngendikan وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن. Cerita شجرة الزقوم iku dadi ujian iman. Mergo wong-wong sing iman tetep percaya ana wit kok tumbuh ning neraka. Tapi wong-wong sing atine penyakit malah ndadekno ora iman. Mergo informasi Quran tambah kacau. Ana wit ning neraka barang logikane piye? Mas, النار تحرق الشجر mesti geni ngobong nopo? Malah dari wite subur logikane piye? Tapi setelah diteliti secara fisika, secara kimia ya normal semua. Wit kobong ora ana unsure iku iso diobong. Lah nek unsur be api, dulure sih. Bisa saja Allah menciptakan satu pohon sing unsurnya sama dengan api, malah suburnya nak bareng nopo? Dan itu sah saja karena Allah yang menciptakan. Ya sama seperti misalnya Allah menciptakan ikan itu hidup di air. Mungkin andaikan mulai dulu tidak ada ikan, kamu janggal. Nggak mungkin di air ada kehidupan. Tapi ketika ada ikan, kamu bilang mungkin saja ya, karena ikan didesain hidupnya di air. Sama seperti itu. Andai kan nggak pernah ada ikan, mungkin cara Anda berpikir mustahil di air ada kehidupan. Mereka mbok jajal ya mati tenang. Ya kan, nah ya dengan status sholako itu mungkin semua. Memang sudah didesain bahwa ikan itu bisa hidup di air. Mungkin iwak ya janggal, orang mau urip ning darat itu. Ya, tapi karena manusia juga didesain, ya sama seperti pohon yang di neraka ya didesain, memang suburnya malah nopo di neraka. Nah, ini kembali lagi dengan iman bahwa Allah berstatus kholako, maka informasi agama sing cara logika aneh itu akan masuk semua. Paham ya? Asal informasi agama lah, boten klenik, boten dukun mungkin. Tapi nak klenik dukun rezeki iso terbang. Wong wetenge lara langsung mari. Itu untuk mati ra mari. Anak niku ora ana kaitane agama, kaitane mergawe, paham ya? Jadi jangan campur aduk antara informasi agama dengan paranormal. Paranormal. Mana kula anggere wonten tiyang kok, "Gus, kena maca ngene-ngene penyakit jenengan ilang, wong ngene-ngene ilang." Eh, akhir mati ya ilang. Tapi Allah kan kuasa, Gus, marai jenengan mari tanpa berubah ya kuasa mateni kita. Termasuk mateni kuwe, jadi sing mati ra aku malah sing ngobati ya. Karena kalau kadung percaya Allah itu pelaku utama, potensinya semuanya potensi. Iso wae aku diobati mari, sing ngobati malah mah. Karena menurut agak penting, Gus, dukun. Mana dari awal Islam gak ngakoni dukun. Islam ngakoni tauhid. Tapi tak omongin ngono. Menang deh. Wah, ya ora usah terus obat-obat, ora obat. Aku mati ya ora problem. Biasa. Ya makanya ketika Nabi yang paling ditentang zaman Nabi Sugeng itu kowe nak iman ojo geman teko ning dukun. Iya toh, kita kasih satu supaya kepala tak tuku kan, termasuk ciri iman ojo teko ning. Karena keanehan dalam agama yang bisa dilogika agama itu akan ditandingi oleh keanehan paranormal, sehingga harus campur. Sehingga kayak sekarang ini nasibnya. Kita ini mau nggak percaya mujizat itu informasi Quran, tapi kena nemen-nemen percaya mujizat mirip-mirip babek repot. Kok wis kadung campur nopo? Ini paham ya, terus kulo baleni malih, kulo maca tentang beberapa tafsir untuk memudahkan iman, itu status Allah khalaqa itu tanamkan betul. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Dengan Allah tetap berstatus khalaqa itu akan mudah mengimani sesuatu yang secara lahir itu tidak masuk. Tapi sekali sampai menstatuskan selain Allah yang khalaqa, jadi ini Bon niku sing terkait kelakuan tadi masalah nikmat. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Kowe nak. Nak ngitung nikmate Allah Taala iku ora bakal iso. Untung kewajiban mensyukuri semua nikmat itu gak mungkin kita lakoni. Lan akhirnya disepuro Pengiran. Ya. Asal niat syukur niku tetap disepuro Pengiran. Nah, ini kalau terang, ya. Kalau pernah menerangkan ini di ngaji ini. Nikmat itu nah, menurut orang kebanyakan, sampai ada di duit, kepengen mangan kasil mangan, kepengen rabi orang wedok sing gelem, kok keblok lah pokoknya nopo gelem. Paham ya? Untuk duit ya podo, di proposal, di tiga uang, di setengah gelem, dia tetap nopo. Itu nikmat yang menurut orang banyak orang. Tapi kalau menurut yang ngarang Hikam, Ibnu Athaillah dari menurut Imam Ghazali dan menurut semua ulama, sing darani nikmat itu satu. Niku nikmatul ijad. Nikmat kita wujud. Nikmat kita nopo? Wujud. Bagaimanapun alam raya yang canggih ini, yang dahsyat ini, itu luar biasa istimewa. Jadi kudune sampean syukur, piro-piro aku iku wujud. Dengan wujud iso nyekseni kekuasaane Allah Subhanahu wa Taala. Wong kudune wis iso nikmat delok laut, delok hijau-hijau ning gunung tanpa merasa memiliki. Wong seneng. Wong Belanda itu dolan ning Bali mau kepengin berjemur. Ya ora kepengin duwe Bali, pokoke mau kepengin apa berjemur. Tapi wong Indonesia dhewe roh laut entek. Ya napa? Lah, wong ado-ado numpak pesawat entek atusan juta mau kepengin delok laut napa? Indonesia. Mau kepengin seneng delok indah laut. Lho, umpama wong Islam kaget ngoten kayak apa? Kita dengan wujud itu nyekseni keindahan alam. Roh gunung, roh lautan, roh semua ciptaan Allah yang serba indah, serba canggih. Mulanya dari ahli mukasyafah, yang membunuh kamu dari syukur itu satu, karena kamu punya hati nafsi, punya nafsu. Selalu roh wong ayu, apa ngakoni ayu keberatan. Bola ayu aku ora iso ngeloni, akhirnya keberatan dene ngakoni ayu. Ana mobil mewah Mercy wopo, bola apik aku ora duwe. Jadi karena dia berpikir hadun nafsi, maka ini membunuh rasa nopo syukur. Termasuk hadun nafsi kepengen lebih swarga itu cara wong tasawuf di hadun. Kamu panik di dunia itu kenapa? Karena takut wis mbok rewangi ibadah gak mlebu swarga. Swarga. Itu sehingga kamu panik. Jajal sampean kados kula, kados ulama-ulama riyen sing waras-waras, gak panik blas. Karena cara pandang gini, Gusti, kula teng donya yang nyakseni kekuasaan jenengan. Lunga di tengah akhirat sing kula sekseni nggih kekuasaane jenengan. Jadi baik-baik saja. Lah, nek neraka ya tak sekseni kedijayaan jenengan, kula ya ora kalah mbek jenengan. Makanya kayak cita-cita Robi Adawiyah, Gusti, kalau ibadah saya karena takut neraka. Neraka tidak usah diisi siapa saja. Saya saja yang masuk nopo neraka. Dari Robi Adawiyah. Dan jika ibadah saya karena surga, surga dengan obong. Jadi rasa warga. Itu maksudnya gitu. Jadi kalau di Quran paham ini, niku anut ayat yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Bahwa urusan di dunia begitu variasi, mau Allah kepengen mbok kenal. Nah, Allah itu ala kulli syai'in qadir. Coba sampai misalnya hidup tanpa ingin masuk surga, tanpa takut neraka, tanpa apa saja. Pokoknya karena kita wujud, misalnya saya setiap saat saya mati, takut Pangeran, hak umur 40 tahun mati bisa. Cocok Gusti, mau nanti urip nanti roh kekuasaan jenengan. Wis parek gitu. Ya terus ning akhirat iku ya Pangerane aku, kekuasaanku. Damai-damai saja, tidak ada masalah. Tapi nek sampai nunggu swarga kecewa, jebule dilebokno napa? Pemenang serang ganteng mesti mlebu neraka, mlebu swarga ora ono elek, Pak. Swarga ora ono apa? Itu malah berat. Paham? Ini penting kalau aturaken. Jadi kalau para nabi, para wali dulu cara berpikir begitu. Sebab itu mereka melihat akhirat dunia ini sama saja. Gusti, betapa angkuhnya saya kalau saya bisa tersenyum ngenteni ning akhirat mlebu swarga. Yang di dunia pun tontonan kekuasaan jenengan. Betapa angkuhnya saya kalau tontonan kekuasaan jenengan saya abaikan. Maka mereka di dunia ya Allah Akbar, subhanallah. Makanya wiridan iki rungokno nggih. Sing abadi ning swarga iku wiridan. Mergo ning dunia ya kita bilang Allah Akbar. Kita bersaksi Allah. Mengke teng swarga ya sama. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Wong ning swarga isane ngaten, bareng roh wong widadari ayu, subhanak, maha suci jenengan. Roh keindahan swarga ya subhanak, alhamdulillah rabbil alamin. Sama seperti kita di dunia bermangan sate, alhamdulillah rabbil alamin. Payu rabi, alhamdulillah. Duwe kaya tok ora kesampeyan ya napa? Alhamdulillah. Lho, ini nyata. Andai kan kita hidup itu begini, tanpa hadun nafsi, tanpa tomak, itu selesai. Masalah napa? Lah, ini disebut ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ya, dia hanya iman sama takwa saja, dia ora mikir swarga neraka, damai. Semar urip ruwet tetep mlebu swarga. Mun ora kok raine sampean kemarin ruwet tetep mlebu napa? Mulane ruwet. Padahal surga itu apa? Surga itu makhluk kan gawean Allah. Mulane Allah tersinggung. Saya pernah dibantah. Gus, tapi di Quran kan banyak orang supaya ingin masuk surga. Sing hafal Quran wa aku ora kowe, saya bilang. Sing hafal Quran wa aku ora kowe. Saakeh-akehe ayat فاتقوا النار, iku jek akeh ayat فاتقون يا أولي الألباب. Saakeh-akehe ayat واتقوا النار, iku jek akeh فاتقون يا أولي. فاتقوا mongko wedi sira kabeh ni ing ingsun Allah. Allah wis wujud saiki, mulai dulu wujud, sekarang wujud. Lu wedi kok ngenteni sok ben neraka. Iku ora padha karo kowe mengcancel, menangguhkan wujud sing saiki wujud, ngenteni wujud sing sok ben. Iku Allah tersinggung. Mulane wong nak alim tenan, nak wali tenan, wedine ning Allah. Maka ayat فاتقوا sama فاتقون ini jauh lebih banyak dan lebih sering ketimbang واتقوا. Nah, saya pernah juga dibantah, tapi kalau ayat فاتقوا, nah ngomong gitu, sing hafal Quran wah aku ora kowe. Aku luwih roh, nah ayat فاتقوا واتقون ini luwih akeh. Dan saya harus waras cara berpikir. Mereka terusannya jelas. واتقوا النار itu terusannya التي أعدت. أعدت itu مبني مجهول. Bentuk pasif. Wedi neraka sing disediakno, sing didesain kanggo. Didesain digawe iku sapa digawe? Allah. Paham ya? Lah, sing gawe Allah yang wis wedine mbek Allah sik urutane sing karuan wujud, karuan kita hadapi sekarang, karuan kita muamalah sekarang. Nah, mulane tiang-tiang soleh zaman yang dunia muni سبحانك ما خلقت هذا باطلا. Ketika mau ning akhirat, ning swarga, diterusno سبحانك اللهم وبحمدك. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها napa? سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب. Mulane ketika kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subhanallah walhamdulillah iku kalimat sing abadi. Sing disebut ning Quran وجعلها كلمة باقية. Bojomu ora abadi, nek sampeyan pun neraka ya ora weruh kowe. Utawa bojomu ning swarga, kowe ning neraka ya ora weruh kowe. Pemene sampeyan didesain ulang. Mulane akeh bojo-bojo sing kuwatir ketemu sing lanang. Lah, kowe Mas sampeyan ganteng kok malah ora roh neraka elek kok sampeyan apa? Lah, sing wedok, Mas tetep elek ben aku tetep kenal. Dari sing lanang ya, yo tetep elek ben aku tetep nopo? Kenal. Kok nak padha rubahe malah kangelan, goleki malah nopo? Padahal ning swarga ora ono selingkuh, dadi malah nopo? Ya ono TikTok piye ngoten, dadi tetep padha elek tetep nopo? Tetep kenal. Ya mun sonten. Wong didesain sarape pun elek pisan, dadi ora elek. Dengan yang Afrika ngoten. Seorang Indonesia, Afrika itu elek, tapi banyak orang Afrika diperkosa pemuda Afrika. Cara kowe iso bayangno. Kok doyan. Tapi saraf orang Afrika memang didesain untuk mencintai wong keriting wi. Ya sudah begitu. Ning swarga kayak ngoten. Iku kata ulama tafsir ngoten, wonten cerita. Bareng ulama-ulama wali-wali sing papan atas bojone kan wali-wali. Dia itu luwih ganteng mencoro. Bareng roh swarga sing paling mbek kelas ndek ditakoni. Kowe ora kepengin mlebu swarga papan atas? Wah, boten, tentu mriki pun paling enak. Padahal mau ning teras napa swarga. Sing bojone cara wali papan atas jadi elek. Maksudnya, lho, gak kepengen tak bojo Gusti wali paling ayu di sini. Sampai ketika ditawani Pangeran, kira aku pengen enggak swarga tak dhuwure iku. Boten Gusti, ini sudah yang terbaik. Ya memang didesain begitu. Setiap penduduk surga yang paling kelas mbak lah, kelas sepatu lah, itu berpikiran bahwa itu yang terbaik. Umpama dekne kok berpikiran tidak yang terbaik, ini swarga lah jek ngenes. Kula ning swarga iki cek rada elek juga. Kula ning swarga gak kan ngenes to. Lah, mangane didesain gak ngenes ngoten niku. Pokoke masuk kelas keri didesain mboten napa? Wae mangan-mangan kelang kula wis suwen ngene. Mengenai kalau nanti cerita niku, ini ceritanya tentang kitab-kitab. Abu Yazid Al Bustami, sing wali-wali papan atas, itu sowan Pangeran. Di golongan Abu Yazid Al Bustami, terus golongan Syekh Bahauddin Naqsyabandi, wali-wali papan atas sowan Pangeran. Yang besok sore pokoknya asik delok Pangeran. Jenenge wali, pemimpin, mursyid kan anak buah Abu Yazid Al Bustami kan pirang-pirang, termasuk rata-rata di Indonesia kan dari Tarekat Naqsyabandi. Pokoknya Syekh Bahauddin takut. Murid-murid itu ning ndi? Kalau itu Faruk itu ning ndi? Ora kene. Dari Pangeran. Ya muridem do ning swarga tapi ra weruh kuwi. Lah pundi, Gus? Dia ini kepen ku swarga orientasine pakanan berliduan. Jadi ning pawon swarga. Akhirnya gurune ning mun kelon mangan, kelon mangan. Lah gurune ku janggal. Wong momentum roh Pangeran gak digunakno, mamen ditinggal napa? Sopan aja, ora kepengen liyane. Lah jane Pangeran yo janggal iku piye karepe. Lah Pangeran ketika tanya Abu Yazid ini cerita, "Ya Abu Yazid, kenapa? Ya Allah, kenapa ada ikut saya?" Dhisik murid-murid tembiwu mlebu ning swarga mau kepengen kalau mergo trauma di bojo ya, mau kepengen di bojo bisa. Ning donya wedi poligami trauma deh, terus wedi bojone ape poligami dendam deh. Mane ning swarga bojone akeh-akeh, kok Pangeran pirsa rata-rata ning donya rawani nopo? Jadi ku kafarohe nopo? Ditebus Pangeran iku bojone akeh. Terus ning donya wis bojo elek, medeni wong kuwi. Lagi sampean dijoli pirang-pirang. Lah niku sampeyan ning orientasi ning ngono iku sampean kelon ae. Ora sibuk melihat Allah bukrotau. Jadi itu cerita lagi kitab kita. Akhirnya Abu Yazid terus balik itu Pangeran. Ya ben aja tung senengane ngono dari Pangeran. Ya sudah. Ya tapi tetep seneng nang nopo? Ning swarga. Paham? Lah ngoten niku ya ora mokal kabeh kok. Kok edahe afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Jadi wong sing poso mulai esok sampai maghrib, dia orientasinya mau bayang iso ngombe es teh, ngombe mangan, sudah. Dia tidak pernah punya orientasi duwe Alphard, mergo pikirannya. Jadi saat dia mangan gedang goreng sampai es teh, rumah yang terbaik. Cara kok milih, wis saiki buka mau numpak Alphard tapi ora buka, tetep milih buka. Ya memang didesain orang kalau kelaparan orientasi berpikirnya ya begitu itu ya makan. Dan kowe sampeyan swarga wis ngene iku gambarane. Jadi Pangeran dimbano ora kepengen sowan ya sibuk napa? Ya pun. Paham ya, terus niki ilmu tauhid. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Terus sampeyan saya minta itu berpikirlah kayak berpikirnya ulama. Jadi dengan kita pernah wujud itu harus disyukuri. Karena pernah wujud artinya pernah menyaksikan kekuasaannya Allah Subhanahu wa Taala. Lah menyaksikan kekuasaannya Allah bahasa Arabnya asyhadu, aku nyekseni. Nak kabeh kersane Pangeran. Lah asyhadu iki lho belajar wong mlebu swarga. Asyhadu nyekseni. Ora kok malah ngatur-ngatur Pangeran, nyekseni tapi nggak kompensasi. Ya saya akan bilang bahwa Engkau kuasa, Gusti, tapi nggih kula uga napa? Nggih kula sujud, Gusti, sampai jenengan, tapi ya ono syaratnya mlebu napa? Lha iku seksi kok akan permin. Iku ora seksi jenenge. Iku statusnya tidak asyhad, tapi wong tomak, napa? Makanya kata Imam Ghazali, kun abidan lirrahman, wala takun thami'an lirrahman. Mestine wong mau kawulane Allah, ora kok nuntut Allah. Dengan keibadah nuntut swarga, itu artinya kan nuntut Allah. Bagaimana mungkin lafaz asyhadu itu sah di dada Anda, sementara yang ada di hati Anda tidak kesaksian, tapi tuntut. Nah, Hikam mulai bahasa luwih luwih elek meneh. Kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Bagaimana Anda menuntut opah dari zat yang memberi hadiah kamu? Iku ide akal ora zakat dari Hikam, ide akal ora duit. Misalnya begini, contoh paling gampang. Keyakinannya orang Islam seluruh dunia, dia bisa sholat, bisa haji, bisa sedekah, bisa baik. Itu yang ngasih hidayah siapa? Allah. Allah yang ngasih hidayah, setelah orang itu mendapat hidayah, Allah dituntut kan mlebokno swarga. Iku padha karo ngeten, misale Rukin kalau kayak duit 2 miliar. Kayak duit 2 miliar nggo dagang. Bareng dagang sukses, duitnya jadi 10 mil, terus nuntut kula. "Gus Bak, tak tuntut. Karena saya sukses berdagang menjadi 10 miliar, harus dikasih hadiah 1 miliar." Iku edan nopo waras? Edan nopo edan? Edan. Nah, itu cara berpikir Hikam. Kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Bagaimana mungkin Anda menuntut upah dari zat yang memberi hidayat kamu? Mestinya kowe iso sholat bersyukur, alhamdulillah kula jenengan paringi sholat. Engko berzakat ya alhamdulillah jenengan maringi kula zakat. Alhamdulillah kula berhaji. Sudah, gitu saja sampai di situ. Lah gunanya apa kita tiap sholat mending sholli fardhu zuhur arba rakaat ditutup lillahi ta'ala. Engko asar ya lillahi ta'ala. Ahramtul hajj wal umrata ya lillahi ta'ala. Tapi ning atine swarga kira kan jengkel iki aku didakoni. Paham ya? Lah itu memang harus dibunuh. Perasaan-perasaan kriminal ini harus dibunuh. Dan bisa membunuh orang-orang kayak Imam Ghazali, kayak Hikam, saya tak terus kula dulu. Ya kan karena saya bisa menghikayakan itu. Sampean kan mungkin tidak bisa baca atau bisa baca lali. Ya atau wis ora tau maca, sama ribet golek duwe kan. Macam-macam, wis ora bakat lah kalau itu memang betul. Jadi cara cara membombardir hikam supaya orang itu ikhlas itu begitu. كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Bagaimana mungkin kamu menuntut upah dari zat yang sudah mengkasih? Kudune zat ini malah kamu beri penghormatan. Gusti, berhubung Engkau sudah memberi saya hidayah dan saya menikmati hidayah itu. Cukup, kula terserah jenengan. Dunia apa pun terserah. Lah, kalau sudah gitu, وأمرت أن أكون من المسلمين. Gusti, berhubung kabeh wae jenengan, gadane jenengan, kula sakniki ikrar. Kula ikrar من المسلمين. أسلمت وجهي لله. Wajah kula, zat kula, kula serahno jeneng. Ora kok malah intervensi pengen. Kula ngiyai mun suwi, Gusti, mosok gak mlebu napa? Gusti, kula niku panutan kan boten pantes mlebu neraka. Didelok Mas kula kan isin. Malah Pangeran diwarai isin barang. Piye malah Pangeran diulang. Kayak kula niku ora kepikiran, Gus. Misalnya kula mlebu neraka terus ruhin mlebu swarga, kula mboten bisa dia tenang mawon. Artinya ora kepikiran. Kados kula, misalnya kula panutan, sebenarnya neraka ora isin, Gusti. Masa umat ning neraka swarga, kiai ini napa? Ki goblok mikir ngoten iki. Mboten mboten ngoten ngoten ngoten. Paham ya? Jadi wong nak pun iman itu mesti وأمرت أن أكون من المسلمين. To أسلمت وجهي لله. Lane maknane أسلم يسلم إسلاما menyerahkan diri. Paham ya? Maknane أسلم itu menyerahkan. Lah, orang yang sudah begini itu sudah nyaman. Makanya kalau kiai nom lah, ukuran kiai jarang susah. Sering kalau sesuatu kiai, resepnya nopo gak susah. Resepnya yang aku Pangeran, Pangerannya tetep, terus ngono. Gak kepikiran sebenarnya bul rokok terus gak ning dunia Pangerane Allah, ning akhirat Pangeran apa padha wae. Harusnya kiai jabakan rokok swarga, rokok swarga itu makhluk, ora ana perintah Pangeran فاذكروا swarga neraka, sing ana فاذكروني eling Pangeran. Enggak ada di Quran ayat فاذكروا الجنة والنار, sing ana فاذكروني. Karutine Pangeran digawe swarga neraka zat yang lebih penting timbang surga dan neraka. Kenapa kamu ingat surga neraka yang statusnya makhluk? Goblok belum marah ini, paham? Itu corong tasawuf ngoten iki. Bersama ngambil kena ora kena. Jadi ada ayat فاذكروا الجنة والنار. Sing ono فاذكروا kan? Paham ya? Nah, ini penting kalau aturaken. Jadi ini mumpung Ramadan, jadi tauhid itu harus dibenahi. Ya, tauhid nopo termasuk ayat-ayat Quran sing فاذكروا وفاذكروني ini dibenahi. Oh, ternyata wong kon eling. Lah, meskipun setelah eling Allah itu bercabang, maksudnya eling Allah ternyata Allah sing gawe swarga, Allah sing gawe. Tapi yang kesekian kali itu turunan. Turunan harus eling Allah yang kuasa, Allah sing gawe swarga, sing gawe. Jangan langsung eling swarga neraka, berarti kowe eling mak. Padahal swarga neraka ora kholik, tidak pencipta. Disebut أفمن يخلق كمن لا. Paham? Buat kula terusaken. ثم يوم القيامة mongko nuli ing dalam dina kiamat يخزيهم nyinakno sapa Allah Taala هم ing kufar. ثم يوم القيامة mongko nuli ing dina kiamat يخزيهم nyinakno sapa Allah Taala هم ing kufar. يذلهم tegese nyinakno sapa Allah Taala هم ing kufar. ويقول lan dawuh sapa Allah Allah لهم maring kufar على لسان الملائكة ing atase lisane malaikat. Oleh dawono توبيخا kelawan meleh-melehno أين شركائي. أين iku endi شركائي utawi pira-pira mitra ingsun بزعمكم kelawan pensangkaan sira kabeh. الذين rupane شركائي كنتم kang ana sira kabeh تشاقون. Iku bertentangan sira kabeh. Kowe iku nganti beda mbek wong mukmin mergo gara-gara kowe iku nglakoni syirik. تخالفون tegese nyulayani sira kabeh المؤمنين ing pira-pira mukmin فيهم ing dalem masalah syuraka. أي في شأنهم tegese ing dalem masalah syuraka. قال ngucap يقول tegese ngucap sapa الذين wong akeh أوتوا kang diparingi sapa الذين العلم ilmu. من الأنبياء sing pira-pira nabi والمؤمنين lan pira-pira mukmin إن الخزي. Sak temene kehinaan اليوم ing dalem iki dina. والسوء lan nasib elek iku على الكافرين ing atase pira-pira wong kafir. يقولون padha ngucap sapa ikilah anbiya lan mukminun. ه ing ikilah هذا القول شماتة krana misoi, krana mencemooh بهم ing الكافرين. Wong kafir iku sapa? الذين rupane wong akeh تتوفى ingkang mateni هم ing kufar بالتاء والياء يتوفاهم الملائكة تتوفاهم الملائكة. Allah mateni mereka liwat malaikat ظالمي أنفسهم hale dalam keadaan dolim ning awak dhewe ne kufar بالكفر kelawan nglakoni kekafiran. فألقوا mongko padha numibakna sapa kufar السلم ing ngajak damai. انقادوا tegese ngajak sapa kufar واستسلموا lan padha nyerah sapa kufar عند الموت nalikane mati. قائلين hale ngucap kabeh ما كنا نعمل من سوء. ما كنا ora ana kita نعمل nglakoni kita من سوء saking kaelekan شرك tegese kaelekan. فتقول mongko ngucap sapa الملائكة malaikat بلى yo إن الله satemene Allah عليم dzat sing pirsa بما kelawan perkara كنتم kang ana sira kabeh تعملون ing nglakoni sira kabeh. فيجازيكم mongko males sapa Allah ta'ala كم ing sira kabeh به kelawan ما كنتم تعملون. ويقال lan den ucapno لهم keduwe kufar apa ngene, فادخلوا mongko manjinga sira kabeh أبواب جهنم ing kufar lho niki. فادخلوا rujuk teng kufar, dadi beda kalian keterangan kula. فادخلوا mongko mlebu sira kabeh wong kafir أبواب جهنم ing pira-pira pintu-pintu neraka jahannam. خالدين hale langgeng kabeh فيها ing dalam jahannam. فلبئس mongko elek banget مثوى المتكبرين apa panggonane wong sing sombong kabeh مثوى المتكبرين e مأواهم. وقيل lan sing ucapno للذين اتقوا keduwe wong sing wedi الشرك ing musyrik. Apa sing diucapno ماذا أنزل ربكم. Lah iki orang-orang sing takwa. Niki bahwa ngaji saya tadi itu benar, teori saya itu benar. وقيل lan sing ucapno للذين اتقوا keduwe wong sing takwa, sing wedi, sing waras, sing apik. ماذا ing apa أنزل nurono sapa ربكم pangeran sira kabeh. Pangeran sing diturono ning kowe apa? قالوا padha jawab sapa الذين اتقوا خيرا. Pangeran sing diturono mesti apik. Gini wae kula baleni malih. Apik niku cara Hikam, cara Ihya. Ini wujud niku wis apik. Mergo dengan wujud kowe nyekseni kekuasaane Allah. Tapi nak kowe apik nganggo حظ النفس, kula urip Gus kere, wis kere anak buah disio-sio wong bar. Saiki nak mau nganggo حظ النفس napa? Bar. Ora ana wong enak nganggo حظ النفس. Sing wis presiden ngeluh mergo bangsa ini banyak kasus. Engko sing melarat yo ngeluh mergo ora sugih. Sing sugih ngeluh mergo diripoti wong melarat. Enggak ada selesai. Tapi kalau خيرا artinya wujud, ya artinya apa? Ya Allah, dengan saya wujud maka ikut bersaksi kekuasaan jeneng. Makanya dalam hadis qudsi ini kalau terusakan. Ketika ada hadis qudsi, ketika ada Kanjeng Nabi mewakili Allah tapi buatan Quran. Jadi hadis qudsi ini dawuhe Allah tapi buatan teng Quran. Ketika ada Allah dengan Nabi, "Ya Muhammad, saya ini sendiri, tidak ada makhluk yang menyertai saya." كان الله ولا شيء معه. Ketika Allah itu ada, tentu sendiri. Tidak ada makhluk yang menyertai Allah. Karena saya ingin dikenal, maka saya menciptakan manusia. Karena saya ingin dikenal, maka saya menciptakan manusia. Makanya tugas manusia pertama setelah diciptakan itu ma'rifatullah. Karena pertama kali manusia diciptakan itu tujuannya ma'rifat. Makanya makna وما خلقت الإنس والجن إلا وما خلقت الجن والإنس napa إلا ليعبدون. Niku maknane ibadah di sini maknane ma'rifat. Bukan ibadah kayak sholat, kayak zakat, karena itu datang kemudian sakwise era Islam. Mulane cara ilmu tauhid أول واجب على الإنسان معرفة الله. Jadi sederenge wajib sholat, wajib zakat, wajib macam-macam niku sing wajib napa ma'rifatullah, kenal Pangeran. Lah nek ngoten dengan wujud, ya dengan wujud saja, itu pun nikmat yang luar biasa. Mergo sakwise wujud, kita di kesempatan nyekseni kekuasaane. Mulane misalnya jemben kula mati, ditakoki Pangeran. Hak ning dunya pirang tahun, Mas? Lha apa? Ora apa Gusti, saya kekuasaan ini. Tidak. Jangan punya kepentingan apa. Sampai berlatihlah berpikir kayak yang ngarang Hikam. Keluar ini, saya apa seperti takbirnya gini di Hikam. متى أعطاك أشهدك بره، ومتى منعك أشهدك قدره. Nah Allah ngekei kuwe, misalnya ke jaluk duit, jaluk sugih, kok diparingi sugih, diparingi duit. أشهدك بره. Allah ingin mengenalkan bahwa dirinya itu serba baik. Sehingga nuruti penjalukan. ومتى منعك أشهدك قهره. Ketika Allah kowe jaluk duit, jaluk sugih kok gak kesampaian. Allah kepengin ngetokno kedigdayaan bahwa Allah ora kena diintervensi, ora kena dirayu. Mestine kowe kudu bangga dari Hikam. Duwe pangeran sing apikan ngekeki yo bangga. Duwe pangeran sing ora iso dirayu, ora didikte yo bangga. Nah, ففي كل متعارف إليك, dua sisi yang dilakukan Allah untuk kamu itu semuanya baik. Misalnya kulo jadi kiai kadang ya dengar, ya sering pernah kesampaian, tapi ya seneng mawon. Dan kulo menungso Gusti, jebule jenengan kondang tenan, ora kena dirayu, ora kena didikte. Ya sudah gitu saja. Dulu tadi ada. Jadi kalau lama dulu cara pandang gitu. متى أعطاك أشهدك بره. Kalau Allah ngasih kamu, anggap saja Allah ingin mengenalkan sifat baiknya. Kalau Allah menghalangi keinginan kamu, ingin menunjukkan kedigdayaan. Ya. Dan itu menguntungkan semua. Aku yang nyekseni Allah apike yo ibadah, nyekseni kejayaan yo ibadah. Terus susah opo? Paham itu saya? Nah, makanya di ilmu tasawuf yang jadi kriminal toma hazzun nafsi. Sing mari kira nyaman ke Pangeran lah toma. Misalnya sing santri ben dadi kiai, iki tok kurang top sing kondang. Sing populer, sing duwe ya, bareng duwe akeh kondang, apa artine kondang populer, sing bojoku elek judes. Nah, bareng mulai kecoba wil pusing. Pusing. Engko sing santri sing tua tasawuf juga cukup begini. Apa artine zuhud tasawuf sebelum mukasyafah? Nah, mukasyafah pertama roh jin apa? Pak kurang apa? Jin mbek setan. Kalau nuruti karep tidak ada selesainya. Orang yang zuhud tasawuf bisa ngeluh mergo muka. Enggak, sing kiai cek ngeluh mergo populer wong duwe ya. Tidak ada selesainya. Kalau nuruti, malah kula nganggep urip kula sakniki pun sempurna. Lah pertama itu yang Gus gak main di santri kan? Kak, kalau pengen zuhud, kak, kepengen boleh, oh, kak ora pengen nanti deh. Wong sifate Kanjeng Nabi ning Quran subhanalladzi asra bi abdihi. Wong pangkat Kanjeng Nabi mau bi abdihi. Ora ana ning Quran Kanjeng Nabi dipangkat al alim, al alamah, al wali, ora ana, mau bi abdi. Karena pangkat abdi ini kastanya tinggi sekali. Status yang paling abadi pada seorang manusia adalah abdi. Ya, tapi sama aja terus putus asa ben dadi wali ra sido memang. Tapi malah niat ngono iso dadi wali, maksudnya nak utekem sik ngono malah ora dadi napa? Wali cukup kadun. Wali cap apa? Paham ya? Terus mbok nak ngandel kula. Masalah ilmu ya. Nak perilaku mungkin khusus sampean, tapi nak ilmu cek kata kula koyo kula macane. Kula wingi ape poso nutu kitab 27 jilid. Wes sampean bayangno terus. Mau kayak pengen keluar gampang. Dek, aku ben ora turu, aku tak turu kitab. Piro? Ya 27 jilid, aku nak 2 jilid tidak khatam. Jadi kula poso ini jarang turu, bayangno kitab 27 jilid, nyawane kok pusing, napa? Akhirnya boten ada. Ya selalu bojo lali anak gitu dan memang bojo kula nggih biasa ngaji. Bojo kula ora koyo bojone sampean. Jadi boten sombong, bojo kula nggih biasa ngaji bojo kula. Nggih biasa mau nganggep nyeluk kula nggih, terus kula nggih biasa langsung santri. Nggih biasa. Wong bojo sampai ono blonjo piye, wayahe foto THR piye. Kalau di bojo kula pusing. Lalu roh kiai-kiai itu sakit tenan. Akhirnya apa bocor itu jodohan kula. Tiga sampai bocor duwe ra cekel gitu piye? Gara-gara bojone. Oh, no bojone kiai iku. Pancen rada kula akali bojo kula niki cerita trik. Artinya kula ulang kan sampai ngaji mek kula. Betul, ini kan barang hak kula cerita. Dek, Kanjeng Nabi itu nak dijanji bojone dolanan itu dituruti. Aisyah itu tahu njuk nonton pertunjukan wong Habasyah main polo. Cara mriki main apa? Polo itu dituruti. Beberapa istrinya Nabi juga jalan-jalan dituruti. Tapi nak njuk duwe itu diancam dipegat. Lah karena bojo kula ngaji kula niki kisah nyata. Tak wacana ayat. Ya itu kan ya Nabi kula apa? Ya in kuntunna turidnal hayata dunya wa zinataha fata'alaina tapi umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Hei bojoku, kowe nak njaluk dhuwit yo urip enak, ya tak turuti tapi tak pegat. Tapi wa in kuntunna turidna wa rasulahu, nak bangsa karep akhirat, ya kowe ora usah dhuwit lah. Wah, itu ternyata takut betul itu. Ini sing ngomong aku lho, Pangeran. Apa gitu nah. Malah nih kalau pas nikahan gue melarat banget, pas nikahan gue melarat banget, tetap rumah santri. Nganti saat ini cek melarat gitu rumah santri, karena gue syukur awalnya jaluk duit. Jadi nganggo standar minimum mawon, pokoknya umumnya uang mangan, gak kelaparan, umumnya masak ono uyah, mutu, ya pun, pokoknya nganggo standar apa? Minimum. Ya cara ukuran kiai gak aneh, tapi tak anggap aku yang bener. Ya memang nggak wajar, artinya kalau kiai kan dianggap kastanya tinggi, pantasnya ya makmur. Nah kalau mboten nganggo ukuran itu. Ruwet sekali permainan itu dimulai ruwet. Oh, ruwet dong. Misalnya menune enak, foto bejane elek. Kok menu? Misalnya menune enak, foto omahe elek. Ah, ruwet. Sekali permainan dimulai ra ono bare. Ah, mulane kula ra goblok, wah permainan itu ora ngarah kuat nututi wong aku kiai ra pati duwe. Wah, diintimidasi wong pol no. Ya kadang bantah. Niku ora bojone Nabi. Bojone. Dene senengane kan niku bojone. Agak ben niru sapa? Bojone lonte aku tak anak. Lah ben niru sapa ora bojone napa? Nabi. Meniru bojone lonte gendho. Mikir. Ya akhirnya mati tenan, mati saat ini itu mati tenan. Entah sampai kapan bertanya, kalau mboten ngertos. Tapi itu hikmah gede. Hikmahnya itu kalau mulang santri teng mriki nggih nyaman, kalau mulang teng Bojonegoro, teng pundi-pundi nggih nyaman. Karena saya agak takut misalnya habis pergi, nggak takut untuk duit orang itu tidak takut. Todongan begitu itu tidak takut. Kayak sampean kan sekali keluar bojo bayar di duit, wah apa mulai mikir. Itu kecelakaan didikan awal, paham? Kecelakaan didikan apa? Nah, saya ini wis akut sangat. Mau angel, mau angel. Sama nak kuat ya no. Bojo nantang mulai tenan ya mbok. Paham, nak nantang nopo? Jadi memang Nabi itu gitu. Nabi itu dulu itu kalau dengan istrinya, وعاشروهن بالمعروف itu tetap di luar uang. Kalau masalah uang itu nantangnya itu أمتعكن وأسرحكن سراحا. Padahal tarikh-tarikh itu, oh tapi jentot sih, gak kuat. Nah, zaman gak kuat. Roh rai sampean suami-suami takut istri ya. Potongan-potongan ra kuat. Nanti wonten cerita mulai kiai, bapak kula niku gak kiai. Bapak kula di kiai top-top kiai niku riyen yen ada yang kayak kiai. Setoran teng dalem. Napa? Bareng bojone kurang bojo glundang-glundang teng masjid itu ngamuk. Lari, tetep napa? Lari. Ngene rata-rata kiai nak mulang ning pondok dene musala itu trik menghindari. Lalu kiai nak mubalig pede. Pidato ning omah ra pede. Kono penunggu ini gitu. Tapi memang Rasulullah bisa buktikan, nah, beliau tidak ke dunia bisa buktikan. Itu beberapa kali Aisyah dijajal, jual wani ngono iku dekne kuat dhewe nglakoni ta ora. Tapi Nabi itu kuat tenan. Kalau pagi-pagi Nabi takok, "Ya Aisyah, apa ada sarapan?" Aisyah jawab, "Mboten enten ya Rasulullah." Ya إذن nanti wis aku tak poso wae, timbang kelaparan karena ibadah ya ada nopo. Sehingga orang-orang fikih bilang untuk poso sunat ora usah niat mulai bengi. Mergo Nabi sering niat mulai Ya tenang. Beberapa kali Nabi seneng daging apa? Sampai Aisyah tidak nopo. Jarak. Bareng Nabi rawuh, sah daging sing oleh Bani Sulaim, Bani Najjar ngicek. Entek kanjeng Nabi mung tiyang kabeh. Jadi Nabi malah seneng kuwi. Ya Aisyah, kamu salah. Sing mbok gakno wong ijek, mergo nganti kok akhirat. Sing mbok pangan malah sing entek, mergo dadi tai. Aisyah kaget, Nabi tenan wong iki. Jadi Aisyah tahu jajal bolak-balik, gak tahu menang, ora tahu menang. Makanya Rasulullah deko eda, ما أكلت ya mesti فأفنيت، وما لبست فأبليت. Pakanan sing mbok pangan mesti dadi taek, klambi sing mbok nggo mesti rusak. Tapi وما تصدقت فأبقيت, apa sing mbok sedekahno luwih abadi. Mulane kabeh kiai sing waras mesti lomo, mergo sing dikekno sing abadi. Nabi nang ngendikan meyakinkan ما أكلت فأفنيت، وما لبست فأبليت. Tapi وما تصدقت فأبقيت. Sing mbok pangan mesti entek dadi taek. Sing mbok nggo mesti rusak. Tapi sing mbok sedekahno mesti ijek. Aisyah tapi jual. Mestinya mau Nabi kok sampean. Makanan saya kok bukan wong. Aku dudu apa wong liya. Kiai dhewe ngono. Saya yakin orang kaya sampean bicara abot bojo apa abot wong liya. Apa meneh sing dikai maco selingkuh ya. Dia ku Nabi malah ndak, jawabnya malah ndak. Kowe keliru Aisyah, bilang bahwa daging entek napa kli? Sing mbok sedekahno iku sing meriah Aisyah. Tambah yakin dan Muhammad aku sing bojone bedina kumpule yakin adine Nabi ora tau ora salah ya mergo kalah terus dene. Aku lho ya alhamdulillah, kula biasa nanti teko bojo kula pas turu nggih tetep biasa. Wae kayak kopi dhewe biasa. Kula pun cerita wong ngaji sore ora bojoku, Gus yo kayak kopi ora juga. Dia ora kowe urip ku suwun. Aku ora tau bayangno teko bojoku nyambut gawe kopi godhog banyu gua terus mboten. Kowe bayangno kula teko teng omah bojo kula jek urip nggih pun mboten pamit. Artinya ya saya minimalis sehingga istri saya nuntut saya minimalis. Aku tahu nuntut apa, tuh yo nuntut pokoknya kon iku urip. Sudah. Jadi akhirnya bojo kula kayak ngoten agar kula teko, alhamdulillah wis urip dicek. Lah ora percaya takon tangga-tangga kula. Ya memang itu keluarga aneh. Cara orang banyak itu keluarga apa? Ya tapi itu aneh yang baik. Ketimbang sampean kok umumnya wong malah babak belur ngene. Apa bodoh wedi, apa resepsi wedi, wae daftar sekolah napa? Wedi, penuh ketakutan. Ya, padahal ciri utama wali iku لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Lan sampean dadi wali ku apa? Mergo hidupnya penuh napa? Ketakutan. Wah, rai-rai ini gak apa, nang gerung tobat ku napa? Ini boten guyon. Jadi potensinya rendah sekali. Kecuali selain itu tobat, pokoknya لا خوف عليهم ولا هم. Ya, lha iku biasane diuji, bojo minggat tenan, Pak. Dapat diuji itu sejauh mana kowe? Jadi Rasulullah kan jadi sebut tenan. Aisyah beberapa kali jajal tenan. Wong ini yang kisah agak pornografi. Ini mungkin Aisyah nanti jajal tenan. Nabi namun sholat tahajud itu lali menuso. Dulu Aisyah saking dodok, kemudian ayu perawan. Niku turu percintaan dengan ngarepe sinten? Kanjeng Nabi. Lha iku hadis oke. Jajal. Suara Kanjeng Nabi tetap sholat, tetap nangis. Pusing ya, waduh. Yo nganti tetep mlempoh. Mulane sing pertama mlempoh Aisyah sing roh. Kanjeng Nabi mbok leren salate. Mungkin kan ngono, Nabi dosane di sepuro kok salat nganti sikile mlem. Lho, cara sampean ben tahajud, bojo mentata ning arep tembok terus ora? Wong ora gelem kadang mbok jak, wong iki gelem. Lho, niku pancen dadi Aisyah gak tau menang. Wong bolak-balik ora tau napa? Ora tau menang. Mulane Aisyah mampu tenan. Dan Muhammad itu nabi tenan. Wong aku sing bojone ora salah ya. Maksud aku sing bojone. Wong Aisyah saking blodoke, niki blodok dengan makna bagus umum. Niku turu ning jan ning ngarepe terlentang. Wong niku teng riwayat-riwayat nak Kanjeng Nabi badhe sujud, sikile Aisyah ditarik, ditekuk. Mergo nggo sujude Kanjeng. Nah, ketika Nabi pun ngadeg, niku didrojotno men. Wah, sampai di terus no tahajud dalam keadaan. Aisyah loh, maksudnya si bojo ayu ora tau dari cerita Aisyah. Artinya kalau tahu kan bisa dilogika. Niki Aisyah, tau? Aisyah yang terbaik, cek perawan bisa. Wes terus bojo elek ra perawan. Anak loro judes itu. Tetep ra tahajud, atau terus niku. Mergo pikirannya mau gelem kan. Jadi Aisyah melane hadis itu tidak arogan, kesannya pornografi, tapi itu yang ahli ini paham betapa kuatnya Rasulullah. Ketika daharan kesayangan tidak ada wong, ya malah senyum. "Kamu salah, Aisyah, saat bilang daging itu habis. Yang kamu kasihkan ke tetangga itu yang masih." Terus Nabi kayak kaidah ini kok ما أكلت فأفنيت وما ألبست فأبليت terus وما تصدقت فأ dan hadis itu tertanam betul pada Lalu kalau nak tugas kita ngaji itu seneng, karena ngaji saya itu yang abadi, saudara saya yang abadi. Apa yang jadi kepentingan saya, hasil nafsi itu tidak ada. Makanya kabeh ulama yang waras itu kalau melakukan kewarasan itu jadi seneng benar. Mungkin istri saya tidak pernah seceria saya kalau pas ngaji. Jadi, nah, kalau ngaji seneng gitu. Kalau tahu betul hiburan kulo gimana. Karena memang kalau logika ulama sama kayak Nabi tadi, yang kamu kasihkan orang itu yang ada, yang tapi yang kamu nuruti hasil nafsi, misalnya istirahat, turu, layah-layah, itu ora ono catatan. Ora ono apa? Ora ono catatan. Jadi pun tiga kali Aisyah nyetak Nabi. Akhirnya nyerah. Akhirnya bojo-bojone Nabi sadar. Lah iya, wong akhirat kok jak bakas dunya. Akhirnya udah mergawe dhewe-dhewe. Niku Zainab bintu Jahsy itu tukang nenun bambi. Ya mergawe Aisyah didonatori Abu Bakar. Wah, bojone Nabi udah mergawe dhewe-dhewe. Lah wong akhirat kok ngenteni hasil. Tapi Kanjeng Nabi yo pinter wong ngongkon, nak ngongkon kesane wong lanang ra tanggung jawab. Ya meneng ae. Ya mau takut, "Ya Zainab sedang apa?" "نغزل. Kulo nembe nenun." "Mbok nggo apa?" "Dimakan piyambak, liyane tak sedekah." Yo apik iki bojone Nabi tenan ya gitu. Tapi Nabi tidak nyuruh. Kalau nyuruh kan salah. Wong lanang kok ngomong wedok. Meneng. Kulo tengok ngoten, nek bojo kula nriman karena harus minimalis, biasa sederhana tak bar. Ya, apik bojone ulama sederhana. Ya sudah. Nah, ini perlu pelajaran. Jadi untuk syukur, untuk menikmati wujud, dan wujud itu kesaksian sama Allah, ini wujud ilmu ini kalian ilmu ini para ulama. Atau selalu dawuh Hikam, متى أعطاك أشهدك apa? Kalau Allah sudah mengasihi kamu, anggap saja Allah mengenalkan sifat baiknya. Kalau Allah tidak nuruti kehendak kamu, anggap saja Allah mengenalkan kedikjayaan. Dan dua sifat ini sifat yang indah semua. Kamu punya Allah yang dijaya juga bangga, punya Allah yang memberi juga. Lalu susahnya apa kan, Bapak? Tapi disebut iman خيره وشره من الله. Paham ya, terus niki mumpung sampean wis melarat ra wali kuwi iman. Nak sugih ra wali kan untung jadi duit. Melarat ora napa? Wali niku rugi cara kula niku. Mun kula terus nang. أحسنوا kang padha nglakoni ihsan sapa ngakeh بالإيمان kelawan iman. في هذه الدنيا ing dalem ikilah dunya حياة utawi untuk penguripan طيبة kang apik. ولدار الآخرة lan yektine utawi omah akhirat أي الجنة tegese swarga iku خير luwih apik. Luwih apik من الدنيا tinimbang dunya وما lan perkara فيها kang dalem dunya. قال تعالى ولنعم دار المتقين. Lan iku apik banget apa دار المتقين apa omahe wong sing takwa kabeh ya jannah. جنات عدن tegese swarga عدن إقامة tegese swarga kang enak dihuni مبتدأ خبره. يدخلونها kang padha manjing sapa ngakeh ing جنات عدن kang milih kang biasa ngisori jannah الأنهار pira-pira sungai. لهم tetep kedhe أهل الجنة ing dalem jannah ما utawa apa wae يشاءون kang ngarepno sapa أهل الجنة. كذلك kaya mengkono kabeh كذلك الجزاء kaya mengkono-kono piwales يجزي males sapa Allah apa المتقين ing pira-pira wong sing takwa. Wong sing takwa iku piye? الذين rupane wong akeh naksun تتوفى kang mateni ing الذين sapa الملائكة malaikat. Dipateni طيبين hale wong sing nyaman kabeh suci kabeh. طاهرين tegese suci kabeh من الكفر saking kekafiran. Mereka saat dimatikan malaikat dalam keadaan suci seneng. يقولون padha ngucap sapa malaikat لهم maring ahli jannah. عند الموت nalikane mati, pas mati diucapno سلام عليكم. سلام utawi keselamatan عليكم tetep ing atase sira kabeh. ويقال lan den ucapno لهم kedhe ahli jannah في الآخرة ing akhirat apa dawuh ادخلوا الجنة. ادخلوا manjing sira kabeh الجنة ing swarga بما kelawan perkara كنتم kang ana sira kabeh تعملون iku nglakoni sira kabeh.